Thank you.
Thank you.
Selah bumi.
Thank you.
Sikra, sikra, kayo ko.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah minal hamdalah wa syukurillah asyhadu alla ilaha illallah muhammadar rasulullah amma ba'du. Kala nuwun dumateng para punden, para sepuh, para pinisepuh kang tansah kula peteni, para wakakung sumana putri kang satuh bagya mulya, rayu sih welasane pangeran ing kamolas masih winantu saguni karyaun kalau wujengan miwah kata terman ngaturaken lijeng dalu lijeng lenggah kanthi sekeca sinawi besane paguyuban campursari jangkep tribudaya wingking saking pojok-pojok gedang klebet karangan tetram utawi cabang nipun pancet kilan mriku kapimpin kadang kinasih kula nggih rekam Mas Mahdilah Tri Harga. Alhamdulillah arkan miji keparamara suara bentara ing bidalem bopo marijo terasani buminem wonten katerman pancet RTK setunggal RW Kaliwelas sekarang Sari Yotio sekarangnya tentram sepuluh nge dicoro tasakuran ngentas pitulus putra putipun silir rayu Suyatmi ingkang alhamdulillah sampun jenatu kromo kalian Bagus Sutaryono putra tanah lojalu saking bopo kromo pawiro terasani ibu Suli bikin saking katerman bumong lebak tawangamu karanganyar tentram ingkang sampun kalapaan kalau wau siang kanti rahyu luceng boten wonten alangan satunggal punopo-punopo lanuki arbici prokadang tribudaya kantun suko paring suko bepilih kebareng marasuan ngapentoro sinukuyung kanti bidawati caca tiga bepilih derek tepang bikin sisih tengen piambak katuran jemeneng monggo kanti suwanipun dajeng Ida Ida Syariah. Assalamualaikum Bapak Ibu, assalamualaikum nggih. Gempere sing ayo. Anggih dipun kasindul bidha surat ingkang nomor kalih suwan teng ajeng diajeng Nana Solehah. Lanuki arep rici prokadang tribudaya nyuwanaken artis yang cukup luar biasa yang cukup bertalenta yang mengibarkan sayapnya di bawah sor kajang sewanteng ajeng Lintang Giovanni. Lalu kisah makin walau kepadu klub yang bawa wonten Gunter Sero Bakong-Bakong Indore Menar Bici Makario Audio Sound System Gandem Arum wonten Mustikan ada perusahaan sound system dan Luki Media Pro Daksan Pertamu Keterpindah Lengkah Kanti Sekeco Sinambi Murakam Bosa Ketani Kang Sampun Kasirakan Sinambi Pesan Ibu Perketang Campur Sari Cakep Tribu Daya Kauri Kabu dan Jaya Supaya Tribu Daya Duit Duit Matur Supaya Duit buka ganti lumantar tribunaya wetan semoga cocok atur Oh,
Matur sembah nuwun babile sampun katur salam sato pambuka saking kawula Paguyuban Campursari jangkep Tribudaya.